Ngono kuwi basa ora dhuwur-dhuwur. Sing penting nyambut gawe nek pangan padha dipuluk enek gian padha disangga. Nggih, Nggih ta. Nggih niku kalih ngoten jamane kados sakniku sepenting wong urip teng alam donya niku pathokane rukun. Anjir. Rukun niku nomor 1. Padha karo panjak niku. Nggih. Nderek-nderek mangayu bagya. Nggih, niki nyadranan alhamdulillah perangan kaping 2026 dinane Jumat Pahing. Jan pokoke kula eling-eling likaruan para pepunden seluruh Indonesia, penonton juga banyak nggih. Matur nuwun YouTuber kula dongane bane akeh sawerane kathah. Bijange dalu menika nderek-nderek mangayu bagya tasaburan anggenipun bersih dusun ganteng balung gobang lumampah lancar pikantuk bandonga saking sedaya para tamu. Amin. Wilujeng rawuh saking Babin, Kamtib dan segenap jajaran dari Kecamatan Kewadungan, ugi para demang-demang. Dalu niki kula mboten dhewe. Lho, wonten resange ta? Wah. Kula wau ditelepon saking dulur kula lanang. Kali sinten? Gareng saking Semarang. Oh, gareng saking. Mulane kula wau keri rada telat leh dandan teng mriki wau jam 5 sore. Nggih menawi sampun rawuh kemulan mengkah wonten Kepang. Niki mumpung Mas Gareng saka Semarang ki rawuh, monggo aja diderekke Pak Kadang. Nggih, glendrong Mas, glendrong ya. Glendrongan biji sik. Garenge kersane minggah, sing gareng saking Semarang. Mas. Oh.